Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan Sih tentrem rahayu miwah waharti kadek tias mugya kajiwa lan kasalira dumateng panjenengan sedaya lan kula. Wonten pangarsanipun para sesepuh bini sepuh ingkang satuhu kirabekten jengatiku Bapa Lurah saha jenjang rawatenipun wonten ing dusun Salam lan ugi kadang seniman seniwati lan ugi sedaya para pamirsa ingkang tansah kawula tresnani. Ingkang salajengipun sumangga kita tansah raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung. Katitik sagung dumadi tansah kajiwa lan kasalira sehingga kita sedaya saged kempal manunggal wonten ing panggenan punika boten manggihi alangan satunggal punapa. Shalawat salam kuwi katur kunjuk dumateng parutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dados panuntun kiblat tuwi mergi ingkang leres dumugi mergi ingkang dipun ridani Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun kawula sak kadang kesenian Sadya Rimba ingkang mijil saking dusun Senden Pucung Sari ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng sedaya panitia lan ugi kesenian Warok WKB Wahyu Krido Budaya ingkang sampun kersa hani bali kawula sak kadang nderek ngregengaken swasana ing dalu punika. Ananging saderengipun kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun mbok bilih sak mangke anggenipun nderek gladi ing dalu punika tasih kathah kekirangan saha kekilakan saestu nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Sepindah malih kawula sak kadang sedya rimba nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun mbok bilih anggenipun paring panglipur ing dalu punika ndadosaken kirang remening penggalih dadosaken cingak ing manah dumateng panjenengan sedaya saestu nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun amargi kawula sak kadang tasih wonten sak lebeting pasinaon. Asugeng dalu asugeng hamirsani ngantos paripurnanipun samangke. Nuwun kula nuwun.
engkau wis dadi awu kobong gedhe jroning praja ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengka Diraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman si kadang putih
dados atur kawula ugi samya sekecana lan gaira sedaya sinambi mriksa kawula kang rupane para kanca
Sepi rasane waktu biyen ucul dhewe nglangu terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine de opo wis lali sliramu de semono dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu rasa kangen